Waqalan dawa sapa Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Dawe ngeten. Min maka yiti syaitani tarkul amali khaufan min ayakulan nas innahu lamura'in. Min maka yiti syaitan iku setengah sangking rekodayane setan. Tarkul amal iku te ninggal ngamal khaufan krana kuwatir. Min ayakulan dewa sangking to komentar sapa annasu manusa. Bismillahirrahmanirrahim wal maqalah as-salisa wal isrun nggih. Ute maqalah kang kaping 3 lan 20. Nomor 23 iku an Abdillah bin Mubarak radhiyallahu anhu annahu qala. Dawe ngeten, inna rajulan hakiman jam'al ahaditsa fakhtara minha arba'ina alfan. Inna rajulan sak temene wong lanang hakiman kang bijak. Bahwa te al hakim man wong ya'rifu kang ngerti sapa man alumura ing pira-pira urusan. Alamahya alaiha maksudnya ngerti urusan sing maknane padha. Jamaah ngumpulna sapa rajul ala hadis ing pira-pira hadis. Fakhtara mongko milih sapa rajul minha sange ahadis. Ila hadisat pira-pira hadis al-masmu'ata kang den gumulna milih arba'ina ing 40 apane alfan ewune. Dari ribuan ratusan ribu hadis dia milih 40.000 minal hadis sing pira-pira hadis al-muntaqati kang den pilih, kang diselir utawa kang den pilih. Sumahtara mongko nuli milih sapa rajul minha saking arba'ina alfan, ail arba'ina alfan milih arba'ata alafin ing 4.000. Dari 40.000 disortir meneh dekne milih 4.000 minal hadis sing pira-pira hadis al-mustafati kang den pilih. Semakhtara mongko milih sapa rajul minha minal arba'ati alaf milih arba'ami aten ing 400 minal hadis sing pira-pira hadis mustakhrajati kang den simpulno. Manane kang den keluarno kang den simpulno. Semakhtara mongko milih sapa rajul minha sange arba'ati mi'ah milih arba'ina hadisan. Ing 40 hadis mubajjalan ingkang sing unggul. Mubajjal sing diunggul. Semakhtara minha ya lafain arba'a kalimaten ing 4 pira-pira kalimat. Arba'a jumalen dikasih papat pira-pira kalimat minal hadis sing pira-pira hadis al mustakhlasati kang den simpulno, kang den sarikan. Jadi mustakhlas khalis itu maknane sari. Sari ihdahunna. Jadi kepenak ya sanggo hadis patang pira pertama itu 40.000 dadi 4.000 dadi 400 dadi 40 dadi papat. Dadi tok kowe karek papat iki. Aneh-aneh. Ihdauna di salah siji ini arba'u jumalin atau arba'u kalimatun ngene. La tasikon nabi mru'atin. La tasikon aja percaya tenan sira bimru'atin kang wedok. Aja geman ke percaya wedok. Aku ora trimo percaya kalah. La tatmainna tegese aja anteng sira ilaha maring imro'ah. Cara ngalim-ngalim ora oleh sering jagungan mbek bojo. Sesuk ketularan mental wedok, paham ya? Ora oleh wong sering jagungan mbek bojo. Sesuk mentale dadi wedok. Akhirnya noto gelas, barang sira penting-penting dipikir, sementing ora dipikir. Iki ana kiai ra mikir Islam ning ndi digusur, Islam ning ndi ditindas. Kok kesuwen jagungan mbek bojo. Dipikir meja iku jek rusuh. Anake rong didusi, ngarep rong disaponi nganti ra roh njowo Islam ditindas wong lanang ya. Musibah. Kalau dhisik apa la tasikonna bimro'atin. Latat maina tegese aja tenang sira ilaha maring imro'ah wala tak tamin halan aja percaya sira ha ing imro'ah ala kuli halin ing atase saben-saben tingkah. Bala buta bali ora tan kena ora li rajuli gedhe wong lanang dal hirati sang sira. Karo hati syirkatul wiri. Tegese ora seneng nyekutonine wong liya fi haqqi dalam hak rajul. Nah, sate sira payu ning Indonesia, wong Indonesia abdus yo jaga wedi bae wedi wae napa bojo. Wasaniatu te sing kaping pindho ngene, la tahtaron nabil mal, aja kebujuk sira bil mali kan dhuwit. Ela tadunna sekjane engko sira al amna ing rasa aman minal halaki sing rusak bisa babil mali sebab kowe di dhuwit. Kamu jangan ira terbebas dari kerusakan mergo di dhuwit. Falam tahfad mongko reso jaga sira al umura ing pira-pira urusan. Wala takunana jono sira mahduan wong sing ketipu bikasratil malar lan akiye dhuwit, akiye dunya ala kuli halin ngatasi saben-saben tingkah. Bala buddha balik tan kono ora menak ikhtiati sange ati-ati wa min tadzakuril akhirati lan sangken eling akhirat. Wasali satu te sing ketiga ngene la tuhammil ma'iddataka. Aja ngebai sira ma'iddataka ing weteng sira ing perkara la tutiku kang ora kuat apa ma'iddatuka ku ing mah. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aslu kulidain asal usul sekabehane penyakit wal barodatu iku banget tumpukane pakanan. Rawang riwayat nang hadis sapa Ad-Darqutni Anas wa Ibnu Sunni wa Ibnu Aiman Ali wa Ani bin Mas'udin wa Ani Suri asdukul idai. Utawi asline saben-saben penyakit muta'alliqun iku bergantungan bil ma'iddati lan weteng
atuhmati kang kebak wa ya te kang aran tuhmah iku idkhalu tu aming lebokno panganan ala tu aming atase panganan liya mangan mangan neh wa kadza surf lan iku mengkono-mengkono idkhalu tu am ala tu am surful mai te ngombe banyu akibat tu ami sause mangan au bena tu amene utawa antarane mangan loro qabla hadmil awali sedurunge dihancorone pakanan sing awal. Pakanan sing awal urung kober di sistem tubuh, dihancurno sistem tubuh, diproses wis pakani meneh. Sitok urung diproses pakani meneh iku awal-awale penyakit. Warabi te kang kaping papat ngene. Lantas mak aja ngumpulo sira menal ilmi sang ilmu mak ing perkara layan fau kang ora manfaat apa mak ing sira. Kala dawuh sapa rajulun wong lanang la Abu Hurairah tamaring Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Inni uridu an ata'allamal ilma wa akhafu an udayya. Ini saat temen ingsun uridu ngersano ingsun an ata'allam ento belajar ingsun al ilma ing ilmu, tapi wa akhafu lan kuatir ingsun an udayya to an adiyahu sami. Atau an udiyahu sami terkenal. Yen to nyonya ingsun hu ing ilmu. Kala dawuh sapa Abu Hurairah kafa cukup. Apa bitarkika oleh meninggal sira lil maring ilmu apane itu atan apane nyanyian. Pokoke ngaji ra iso nglakoni lah. Mergo wong ra ngaji iku berarti wis nyonya napa ilmu kafa bitarkika ilmi itu atan. Waqalan dawuh sapa Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Dawuh ngeten. Min makai di syaitani tarkul amali khaufan min ayakulan nas innahu la mura'in. Min makai di syaitani iku setengah sangking rekodayane setan. Tarkul amal iku te ninggal ngamal khaufan krana kuwatir. Min ayakulan te sangking to komentar sapa annasu manusa. Ada orang tidak amal hanya takut dikomentari innahu la mura'in. Innahu sak temene wong la mura'in wong sing riya. Mergo li anna tadhirul amali krana sak temene nyucekno amal min nazaati syaitan. Aino begini, nazaat mana nazaat? Nazaati. Min nazaati syaitani saking pengaruhi setan, pira-pira pengaruhi setan bil kulliyati kelam total muta'adzir ku angel. Fala waqafna mung lamun nyaratno kita al ibadah ta ibadah, kita syaratno alal kamal ing atase sempurna. La ta'adzara ikine angel apa istigholo ketungkul bisa ing lan perkara minal ibadah sing pira-pira ibadah. Kalau kita mensyaratkan semua ibadah harus ideal, tentu itu sulit. Lewat dari kau temong kono ta'adzur ku yujibu iku iso njalari apa dalik al bitolata ing kosonge ngamal. Bitolah ing kosonge ngamal. Iku nak maning nganggure ngamal. Alati kang ya kang telati ku aksa goroti setan iku puncak sangka cita-citane setan. Walidalan krana iki kala dawuh sahabat sebagian ulama dawuh ngaten siru ila wa urjan wa makasira. Siru mlaku sira kabeh ilawahi menuju maring Allah urjan hale pincang wis pincang-pincang lah manane salah-salah lah maka sira lan hale hancur-hancuran lah wis ora bener lah terus niki sing kula gadah rencana nerangno tenanan gitu terus katen kula terangno ya wong wedok iku tetep diwatak wong wedok kepingine disayang dikasih iku lho barene wong wedok iku tetep nganti mati ki mentale wong wedok disayang dikasih. Jadi misalnya bojo duwe akeh ya kepengen diberi, dikasih, disayang. Itu oke benar dan itu dibenarkan Allah karena memang itu wataknya perempuan. Bahkan Allah ngendikan ciri dasar yang wedok awamai yunasya'u fil khilyah napa? Yunasya'u fil khilyah. Orang yang didesain Allah yang orientasinya itu memang khilyah napa maca. Napa? Maca. Sementara wong lanang itu didesain pangeran ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Qawwamina bil qisti syuhada lillah. Lelaki itu didesain pangeran itu penanggung jawab kebenaran. Bahkan di antara yang disebut Allah itu penanggung kebenaran itu diulang beberapa kali di antara yang disebut Allah itu walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Meskipun kebenaran yang ditanggung kaum lelaki itu kebenaran yang bahkan menyudutkan kita. Kebenaran yang merugikan kita, Allah itu merugikan. Kebenaran yang merugikan kita awil walidain atau merugikan dua orang tua kita. Walau ala anfusikum awil walidain wal aqrabin. Cirinya itu beda sekali. Sehingga kalau satu cita-cita agama itu dikonfirmasi mbek cawe itu ora kasil. Sebab itu nak kowe ulama tenan kudu ana waktu nyayang bojo itu ya ada waktunya. Terus waktu kon temu padha wong anane. Contoh paling gampang ya tengi, contoh paling gampang. Saya itu punya teman Gus banyak, punya teman wong alim ya banyak. Wis koyok sepakat, koyok nak ketemu ora usah ngajak bojo. Mergo nak ngajak bojo iku wis jelas.
komentar bojone iku gendut. Iku piye ora njaga tubuh. Engko sing guru jare ra krumat. Ribet. Ngono kadang sing lanang katut. Napa? Padahal kita ini punya tema-tema besar menyangkut manhaj ngawal Islam. Misalnya begini ngawal Islam. Ada orang yang pakai teori sebab akibat. Misalnya gini, saya tuh sering berdebat sama Gus-Gus. Misalnya begini. Apike iku kowe di pondok gede apa cilik? Iki bakas antar wong alim. Apike ilmu kita manfaat ta ora? Apike kancaran fasik apa ora? Terus apike iku piye? Yo ono ulama sing gak tahu kancaran ulama. Alasannya masuk akal. Aku nak ketemu podo kiai ini, iku penyakitku tanafus. Tanafus itu memaksakan ketok pinter, memaksakan ketok pantas. Sementara aku nak ketemu wong bodoh, iku mulang didik. Sehingga kiai ketemu kiai sering ya rapati apik. Mergo kompetisine tanafus. Api-apian ilmu, api-apian penampilan, api-api rumus. Akhirnya gak bener. Tapi ono ulama sing seneng ketemu wong bodoh, alasannya iku aku nak ketemu wong bodoh, wong goblok ku dadi istibad, memperbudak mereka. Sehingga aku bermental Fir'aun. Ini kan sudah jelimet, napa? Wong wedok wis ora tok, napa? Lah kadang wong lanang ku sering jagoan mek wong apa? Wedok. Aman tak critani Sufyan Ats-Tsauri ku nate ketemu kanca ulama. Imam Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Karena ketemu iku janjian. Ketemu langsung kesemper Sufyan Ats-Tsauri. Ketika ditanya, "Kenapa engkau kesemper?" Ala tuhibbun anta tazayyana li wa atazayyanu laka. Bukankah kamu mempersiapkan ilmu supaya kamu pantas ngomong di depan saya? Saya juga mempersiapkan ilmu supaya pantas ngomong di depan kamu. Ternyata kita ini podo-podo kaulane setan, kaulane riyak, kaulane tasanno. Ini pertemuan kita yang terakhir. Tapi banyak juga ulama sing gak seneng ketemu wong melarat. Alasannya engkau nang aku di mental istibad, ngongkon ngatur-ngatur kayak Fir'aun. Jika ulama itu banyak sekali dan itu hasil wong lanang, gak mungkin wong wedok coba kasih. Jadi wong wedok yunas sehingga dawe ulama kejogeman percaya wong wedok maksudnya dalam konteks ada sesuatu yang kita ndak mungkin minta persetujuan wong wedok gak mungkin. Paham gini ini penting kalau atur. Mereka beda, selerahnya itu beda. Di pulau Bali ini malah jadi ulama dulu itu macam-macam. Nanti cara kula kiai itu kadang ya mbek tukaran. Mergo barokah rapati cocok itu. Terus mereka punya umat binaan masing-masing. Nah cocok misalnya yang pengurusan ya kompetisi kepemimpinan. Misalnya ora pengurusan ya udah basa-basi gak jelas. Ya mulane dari Sufyan Ats-Tsauri, bukankah sebelum Anda ketemu saya mempersiapkan ilmu untuk ketemu saya juga demikian. Akhirnya aku mbek kowe iku mau podo-podo tazayun, pepaes-pepaesan iku mentale wong itu. Makanya kita ini harus jaga energi, jaga keikhlasan, jaga macam-macam. Kok tidak gampang, ngelola hidup ini gak gampang. Ya, ngelola ini hidup. Tapi apapun tidak gampangnya, kita sampai terus gak ngamal. Kok nak gak ngamal, itu cita-cita besarin apa setan. Melakukan Allah itu cek pincang, cek picek, cek gaut, pokoknya sementing melayu menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ada ulama itu cara pandang gini, dan ini Thariqah Sadiliyah. Kalau ceritanya, khasnya Thariqah Sadiliyah, aku tahu nganggep kesalahan itu kesalahan. Kesalahan yang enggak maksiat maksud saya. Misalnya begini. Gue misalnya wis sholat terus takbir maca Fatihah, maca surat, eling ngemen dhuwit. Eling badi kita ora, engko mulai jamu bojo ta ora. Atau misalnya kita dadi imam eling makmumku setuju gak be wacaanku terus piye. Itu cara Sadiliyah gak salah blas. Oh, kuwabe kesalahan dalam ibadah cara madzhab Sadiliyah iku gak salah. Alasan madzhab Sadiliyah masuk akal. Sampai beliau ngendikan gini. Qalilul amali. Nggih, qalilul amali. Ma'a syuhudil minnati khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taksiri. Kalau hafal makalah. Jadi amal yang sedikit dan kita matur nuwun be Allah yang luar biasa karena ditakdir melakukan amal itu. Iku luwih apik tinimbang ngamalmu akeh tapi selalu merasa salah. Alasan madzhab Sadili masuk akal begini. Kowe ditakdir salat itu luar biasa ketika orang lain enggak ditakdir salat. Kowe maca Quran luar biasa ketika orang lain menikmati perempuan yang haram, menikmati dugem, menikmati narkoba. Terus setelah kamu baca Quran khatam atau salat khatam, aku sholat tapi saya ngereling pangeran. Aku sholat gosah mbora.
Aku sholat buat ditompo pangeran ora. Berarti kamu itu tadoyuk bil ibadah, nganggap ibadah itu problem dan itu cita-citanya setan, yaitu nganggap ibadah itu problem. Makanya madzhab Sadiliyah itu pokoknya asal ibadah, iku luwe apik timbang kowe memaksakan sempurna. Malah sebagian makalah luwe ekstrem meneh. Ru'yatut taksir fil ibadah nau'un minasyirki. Kowe melihat ibadahmu ana kurange iku bagian dari syirik cara Abdul Hasan Asy'ari. Mergo kowe gak matur nuwun, wong sak kowe kok kepengin sempurna iku wis keangkuhan. Jadi diwalik cara berpikir madzhab berapa? Sadili. Makanya satu punya cerita unik dalam hal ini. Mbah Nafi itu putrane Mbah Dullah Salam Hajin. Sebelum beliau kabudut 3 tahun kan sering nimbali saya. Bahkan beliau sering ngendikan itu melok akhir tahun pisan-pisan lah mulang ning matolek. Dan itu saya turuti. Panafla itu gen badal. Itu beliau cerita, aku dhisik iku pernah mbah sama saya kalau saya nimbali beliau itu pernah mbah. Aku dhisik iku kon mulang ning sarang mbek Mbah Mun gak gelem. Mulai kon mulang mbek bapak gak gelem. Alasanku yang ngrasa ora ngalim rong bener. Akhirnya aku gelem mulang kok dikandani kiai. Celuk. Ini cerita kiai wali. Kenapa kira gelem mulang? Kalau wedi salah bah. Nyongkone Mbah Nafik muni wedi salah iku tawaduk no. Buang. Lah apa kowe nabi nek wedi salah? Sing ora oleh salah iku nabi, ora nabi nek wedi salah, sombong. Jadi justru takut salah sudah sombong. Kowe ku sapa kok nganti wedi salah? Wedi ra wedi mesti terjadi. Yo ta. Lah wedi ra wedi kan mesti terjadi. Jadi wis wedi salah tok keangkuhan. Akhirnya terus mulang. Ya misalnya ke sholat ya udah aku pe sholat aku tidak ditompo. Wedi ra wedi sholatem piye? Raine sholatem ndak nganti. Misalnya ke semaan wah menculote ya akeh. Pemenang sing nyemak awang-awang mau mendelok pojok itu. Ya mesti ra ditompo mbek pangeran nak nuruti sempurna ya ta ora. Ya ya mutasikum pang dua harus mengkosok rafal yuri tunggu kotok-kotok ku ya piye ora ro. Wong cara batini wa akhir wal asri sing nyemak ya ora ro. Apa mana itu samsu kira itu nuju mengkatur itu jibalu siro bareng apa? Ida jati tomalu gue buat gendewo sing kita sokoh ya. Ah lucu sumpah gue. Wong sing nyemak mau delok pojok itu. Saya kulus terus innaka idzal lam nadzalim terus pojok-pojok itu. Enggak yo dungane khataman. Mane kula dikonco hafid bocah lan nek donga barik lana ya Allah bijibtil Quran. Kok iso cip mau ngicipi dok asline ora sempurna. Kadene aku ngerti nek gak sempurna. Artinya dunia ini tidak pernah sempurna.